Oh, los. Padahal duwe warung semono be sombong. Wah, banyak karo kiyen ki. Los. Kantem ke, bakal blolu karuane. Ada ditang 2000 masalah blolu. kemana iki bocah iki? Awas ya bakal marak. Oh, terang mah. Wah, aku kader utang gas 2000 bae bloli. Ya aja kayak ora aja gampang nukari wong priwe dikit ora wong mah. Apa warung apa kaya kononku? Maksudnya Kayak warung lakamane bae. Awite priwe dikit. Rangku bang warung. Mas kayak kono sini-sini akon rang dulu. Tuku gas, mau tuku gas kurang 2000 rangku. Sira duit kurang. Kurang 2000, kadar kurang 2000. Dijaluki fotokopi KTP. Kurang 2000 dijaluki fotokopi KTP. Orang andel berarti karo tangga ku ora. Lah, wis mangkonon basane kanggo laporan deh. Ya Allah. Kadar kurang 2000 harus dilaporakan sih. Gila-gila beli. Dudu mengkonon kayak kita yang koruptor. Dudu mengkonon koruptor pada kira krowak sange mbok. Dudu mengkonon priwen. Maksudnya mah jaluki fotokopi KTP. Iya. Kanggo persyaratan, Madek. Kanggo kurang 2000, kadar kurang 2000. Laporan penjualan, laporan kudu dilaporan ning polisi, koplok. Laporan temen gua mau ngakene laporan penjualane. Kudu ana laporane. Kudu ana fotokopi KTP-ne kudu dilaporkan ning polisi tutu. Kuku bae tua-tua gak koplok keding kok. Oh. Sekali turuti, beirane aku mani ngari pengen oleh gas mah. Masih malah ditukari. Ke orang kiyang ah. Ya ora keng wis mana ada karo pawon bae mulane ga. Oh. Kopong karo wong ngarti-ngarti beli. Angel wong pantar semono kok.